Niki posos danten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, ketemu lagi dengan Challenge Masional, Bro. Cara Jawa sek. Jawani. Nah, oke Bro, iki awake dhewe wong loro ya Bro, karena licin lagi bar apa jenenge? Bar kuwi lho. Bar sahur-sahur, orang tangi paling. Wis tangi cuma ndek ngenteni mantri. Oh, mantri beli duit mantri ya. Mau wis mbok aku, wis tak WA. Iya. Pepe. Terus apa? Nang ndi? Omah. Ya wes aku ngomong ngono ae terus. Lah piye? Nah, yes Bro. Jadi licin gak iso dan bajul yo mbah ra karuan parake di WA mandur yo ora enak. Anu ne, ya Bro yo kene apa jenis jawabane? Dadi dino iki awake bakalan tetep mengonten lagi karena poso kuwi adalah hari yang penuh berkah dan identik dengan berbagi-bagi ya Bro, ya untuk dirimu aku akan berbagi-bagi insya Allah nanti bakal setiap hari awal dia berbagi Bro ya, semoga gue diparingi kelancaran ditonton konten iki nanti bagaimana keseruannya ya Dor ya iki untuk pembuka konten di poso iki bagi-bagi awal dia bakal bareng apa Dor? Bareng gorengan aja gorengan aja ya cek ombak oke, awal dia bakalan cek ombak ya Bro, kok gorengan ke piye nanti dirimu menontonnya dan keseruan nanti bagaimana kok nek pamane awal dia bisa nonton lagi awal dia bakalan masak dhewe. Oke. Yo, ya. Mulai kok awan masak dhewe di lebokno kene terus dibuakekno. Oke? Yo. Wis yo saiki awake dhewe OTW tuku gorengane. Nah, oke Bro, wis ngambil duit. Aku mau wis nggowo duit, Bro. Kok duitnya malah ilang yo. Kecer paling yo. 150 malah kecer. Kok tak golane meneh, Bro. Gumko wae temanmu pas ning dapur produksi soalnya pas iku kontainer mau ning dapur produksi. Mantap sudah ngomong. Oke. Beli gorengane sret wes wes toko 1000 kok nek kurang tambahin ya oke okay. Kayak wis gawe cepitane kering Bro karena Mas tadi ngati sing asin asin tok apa kabeh sing anu ae sing lawuh ae sing asin ae yo wes ono 100.000 Bu mau aja nggih beli 100.000 yang asin asin aja Bu ya siap ya oke bismillah barokah Bu. Lah iya barokah iki konten Mas. Alhamdulillah. Iki foto ibuke, Bro. Iya, ben bagus. 1 2 3 4. Nggih. Yo leh ngono. Tak tau. Lah iki syuting jajal. Iki tinggal nang ya. Tak kono. Tak delok iki kalau Bro menggoreng. Tak kono, Dok. Ayo kono. Wah. Bu, saya syuting nggih. Iya, iki Bro. Tempe. Tempe ning ngaten iki. Oh, Mas Bu. Satune berapa, Bu? Satu kuat mas. Apa? Satunya 700. Oh, 2003. Iya betul. 2003 bu. Sama ini juga kok. Udah kerja ke? Sehari kata Niki tempe habis berapa kilo bu? Ya, habis berapa? Berapa biji ya? Ini alhamdulillah di lebarannya puasa ini mas sampai 100. 100 kotak. Iya. 100 kotak bu. Kalau puasa? Nah, puasa. Kalau hari biasa? Hari biasa palingnya 45. 45. Puasa. Alhamdulillah barokah puasa. Amin. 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 Ini naik bulan puasa pengen bisa meningkatkan UMKM kami jadi desa Jombang. Karena desa Jombang orang ini desa Jombang itu sih bro mungkin yang daerah darimu sudah terangkat juga. Sing mau nih gak dodolan jadi dodolan. Ya berhasil biasanya dodol gorengan tuh tambahin es sih kan pakai gorengan. Pak Wajib, bakalan boleh desa singkirane rame dan neng dia random lah yaudah ya. Ya. Wes yo. Wes bro, lo tak tahu gorengan bro dirimu bro. Gorengan. Puasa bu? Puasa dong. Puasa dong, oke. Okay. Puasa bu. Mas Adar? Puasa. Sahur? Gak sahur. Iya, gak sahur. Bu, ini gak dihitung ya? Puasa rasa gak dihitung ya? Puasa gak dihitung? Mbak. Dihitung ya? Bu, puasa nek mboten sahur diitung mboten? Lah tergantung sing ngitung mase mau nek kula kan reso ngitung. Lah jane kula kan
puasa nek lo ngitung jenengan poso porak lo gak ngerti. Oke, ya Bu. Monggo dilanjut, Bu. Katai tempene sing panas niku Bu nggih, mungkin yang atas Bu. Aku ngomong ki lali mito. Ya wis bener iku ora disentek meh. Kan soalnya tahu, Bro, kejadian ning tahun dor yo. Itu bu, jangan omong lali, tumplek nih, anu nah. Wes ki ben dianu sik. Nek lebih ndak apa-apa, nek kurang aku dosa. Oke, Bu. Ngombe, Bu. Ya. Nggih, Le. Petis salad dong. Mas bro, di sini ternyata kebuah al bro sudah full ya. Timo full ya, bro. Iki ya, 150. 150 ya, 150. Petis saya umum rehat. Oke bos, buat terus lagi itu untuk pengen. Alhamdulillah. Selalu bro ya, timo kali bro. Oh ini monggo gorengan Pak Ran. Busri gorengan Pak Ran. Busri gorengan Pak Ran. Yeah. Iki langganane seruting juga nih kene Pak Ran ning pasar-pasar. Mas, terima kasih sekali. Nggih, yeah. Yeah, Bu. Sami-sami, Bu. Kulo nggih matur suwun sanget. Monggo Ibu Ida dulu, Bro. Wes, ayo. Kita jero, wes, Bro. Kita otel. Nah, oke, Bu. Oke, okay, Bro. Bukber yo. Oke, hey, gini pada Mas bukber. Corona ya. Iki anu bro, awet wis mulai golek mangsa lewat tebu. Apa? Tipe bakul-bakul. Corona ya. Bakul-bakul jajan wis padha mati bro ning cepu. Karena memang iki lagi poso kedua. Poso kawalan ah yo. Kawalan yo ngene iki. Kae kono. Kono kae iki. Kok kono kae malah panggone bakul-bakul isi aja. Wis yo. Wis. Oke bro. Iki ketoke bagi-bagi ning desane sik yo. Gorengan. Dek, gorengan, Dek. Gratis, yo. Go ada. Ayo, selagi. Gorengan ayo coba ada. Ayo. Gorengan, ngene men, Dok. Ngene men ngene. Serah ae. Ya ngene men. Gorengan karo Le, yo. Gorengan, ayo Le, gorengan. Ayo, Dek, gorengan, Dek. Nah, iki bro. Kono. Ngene. Gua wadah, gua wadah, gua piring. Yo gua piring. Yes, iki minum anter, Bro. Kemisan woro-woro, soalnya mae kan ape buka bersama. Gua dine nek pamane mung kene info malah kok minum mae sepi. Di sak di iso dhisik. Ayo, Bro. Sik, Bro. Woro-woro wong dhisik yo. Ayo, yu. Gorengan. Yo. Yo kan dipangan engko. Cok kon mangan saiki sapa yo, Bro yo. Ade, gorengan, Ade. Ayo le, gue aja le, gue piring. Aku ganti kayak aja ini. Nah, iyo. Anu le, nyuwe, gojong le. Kresek iki ya? Iya, mana kresek? Kita tarian besek bro, si Rosi bro. Goreng aja, yo. Kita sepi neng dia sih. Itu sepi. Dia kenapa sepi? Siapa sih? Aku sepiat tangganya kok sama lo. Raro ya, bro. Ini siapa? Kenapa? Ya, rumah sakit lah. Oh, sapa? Ya ora. Gorengan, Dek, angkat-angkat, Dek. Ayo, Dek. Wargane di woro-woro, Dek. Ayo, Lek. Gorengan. Ayo, gorengan. Ayo. Ya, Bro, padha di woro-woro, Bro. Cewek e pandu. Ya, Bro. Ayo, Dek, warga, Dek. Gorengan, yo. Goreng. Ya, gopiring. Nah, gopiring. Sik, Dor. Wong ben akeh sik, Dor. Wong ben akeh sik. Lah, nggih. Lah, nggih. Napa jenenge negarian, Dik? Mboten napa. Ayo, jenguk sik, Dok. Ya, yo. Eh, Bro, wong padha rene kae, padha nggawa apa jenenge? Mangkok. Ayo, nggawa piring. Ayo. Padha nggawa piring. Lah, nggawa piring gedhe rok. Ayo, aku yo nyentihi, saya. Ayo, celuki. Ayo, Pak. Celuki, Pak. Halo, kalau gorengan ngono. Oh, yo kono sintru kon. Di? Kono pekerja kabeh. Kono pekerja kabeh. Ya mae jaldu yo cek kerja. Lah iya, kae kalau kalem, ngene iki kalem kok. Ale, ngantri prale. Kabeh ra gua juga ada kek. Kabar. Kabar le. Gorengan le. Nggih. Wes go wae. Oke. Go piring. Ya, Bro, iki padha go piring, Bro.
Ayo deh. Piye kowe? Oke. Pripun? Yo SS. Yo SS mboten apa nggih. Nggih, monggo-monggo. Nggih. Mungkin SS kok. Mungkin nanti bubur tenggriane mak nggih. Oh nggih. Mungkin mriko nggih. Jam berapa Mas Diwan? Nggih, bukane mriki jam pinten mungkin mriko. Itu yang teng tekan kok. Ya nggih. Monggo-monggo. Ajar siapno, Dar? Wes yo, siapne. Yo, bapak iki Mas Mas yo. Monggo baris riyen. Baris, Je. Suga-suga, Je. Baris. Teman-teman aja ya, ayo. Ayo bro, baris bro. Ya, bukan sama ya. Kok gini badan mas ya? Ada. Ya, tegak-tegak. Mungkin sing selot yang gilanya maik ya? Mungkin buka dengan daging. Kali bakso mereka. Ayo ros. Niki mungkin setiap hari Jumat bakalan ada napa jenis bubur di rumah ngoten nggih. Mungkin jenengan selake ngoten nggih. Nggih. Monggo. Gorengan, Mbak. Es. Mboten gorengan. Sisajang es itu mbak? Karo. Aku krungu-krungu. Ngeten nggih. Oh. Apa Bang? Longane ning ndi le? Mbak tempe. Diano diubek to. Diwalik-walik. Apa? Apa diopo apa? Betul, betul. Oke, terima kasih. Garis. Wes ribut betul. Ya sih tak jiwa. Nggih. Loh, sampun lek. Wes kelo. Nggih, Bro, ngoten. Kresek Bro, Bro. Nggih. Wes ribut betul, Bro. Nggih, sami-sami lek. Niki poso sedanten. Poso. Tahu ndur gelawan ndur. Lho, kaisanane ke. Kok kebagian. Nah, wis. Tahu kula nang ngrajak. Istri, dinan bagi sebelah mriki, Lek. Jelas sebelah mriku ben Lek sering melu bagi. Pira-pira iki? Pira-pira, Dok? Oh, itu pitu. Mas tahu aku tak ketawi. Ya iki fotoku dirasak kerene es mau. Ini Mbak Sri aku. Kayak lima Mbak Sri. Sami-sami, Bang. Mbak Sri iki aku. Mbak Sri iki aku. Gorengan dhisik, Bro. Nanti bakalan ada lagi, Bro ya. Wes gampang kok, Man. Gua beli bubur ya, Bro. Bro. Tenang lo ya. Gua beli bubur. Gua beli bubur ya. Jadi bajames ya. Oke. Oke. Oke, nanti bubur ini. Sudah? Makasih ya, Mas. Sama-sama. Oke, Lek. Kok lemes pasal, Lek? Iya. Udah lemes, Bro. Masuk ati iki. Iki poso kabeh apa ora? Ibrat. Poso. Iki teh. Poso bedok e mbok resep anu ka. Adus apa ora ape mau? Adus. Adus ya, adus Bro sampeyan. Engko bubur ngen badhe Mas ya? Iya. Yo. Yo. Tapi ora Mas. Yo pas ada ne. Ada ne Mas. Yo mesti jam 4 bari santai isa yo. Engko pas anu jam 5. Jam 5 sore mau, oke? Terima kasih, Pi. Mbak, sama-sama, Mbak. Ini. Ya, kok lo. Tempe. Tahu kok. Eh. Bro. Wes. Kok bari tenan ya? Ya. Mungkin mriko lho. Oke, siap. Jaluk petes Mas Eko. Oke, makasih Mas Dimas. Nggih, sami-sami. Nggih. Sampun, Dik. Mungkin mriko nggih. Mas, matur nuwun nggih. Sami-sami, mungkin mriko nggih. Nggih. Sami-sami. Oke, Mbak, sami-sami, Mbak. Mudah-mudahan banyak rezeki. Amin. Ya rabbal alamin. Amin. Monggo, Le. Nggih, sami-sami, Dik. Wes. Kok dibunone ndor isik, Dor? Iya. Siap entek to? Sakiki sik, Dik. Ya wes. Iki Mas aku Mas, Mas. Nggih. Adah kok tak kempit. Wes, Dok. Dadah.
Makasih Mas. Nggih, sampeyan iki. Nyanyi ya, sudah makan iki lho, Loro. Ayo. Amin. Teko langka teko apa, Bro? Aku mek Mak Sri. Nggih, pun mboten apa. Wis tak Bro ternyata, Bro. Nggih. Loh, Jek, nek wong telu. Mangga, Dek. Tesik. Tesik, Dek. Tesik, anu kan. Mbak. Deni. Wis ki Deni, Dek. Nggih. Deni kan. Lho iki cek, Dor. Gak usah minta dor. Apa? Iki. Asli. Lho, cindok iki. Yes, Deni wis bagi loro iki, bagi loro iki sakjane. Ayo, kan ayo, Cek. Ini anak-anak. Aku habis. Iki Bapak Jep wong ndelok. Apa kaya bener dom ya sithik-sithik ya. Sithik-sithik gede. Nggih, matur nuwun ya. Nggih, sami-sami, Dek. Kalau pakane, turun. Makasih lo ya. Nggih, sami-sami. Sami-sami, Lek Sri. Wes, pentingnya jual lari dulu ya. Engkau bakalan apa jenis buber? Bagaimana keseruannya nanti? Mai juga bakalan buber nih kono. Yo, aku neng desa aku disek karena memang yo ngawiti aku jenenge wong desa merah. Jadi nih yo paling orang kan neng desa nih diwi disek mulai kayak neng desa merah. Nah, gue lihat duit umur lo 1 second mulu. Jadi ini cukup semenuh saya bro untuk nawet diwi. Terima kasih sudah nonton ya. Jangan lupa subscribe. Ditunggu untuk konten selanjutnya. Paman. Poso iki nek paringi rezeki lancar bakalan akeh bagi-bagi kanggo warga sekitar. Makanan terutama bro, soalnya yo poso meneh yo buka puasa. Pas mampir bro, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.